sami rawuh rawuh wonten mriki anem liwat sepo kita ngormati niate nabi panutan Nabi Muhammad nabi kaulasan ingkang menata manusa ingkang mrita kita supaya doi dosa Siti Mormatan hari mulai berdaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo kanggo melani agama Islam ingkang modern luwih mulya mulya kenyake sekake panggoda bakal tumepo nanging kita ora ngerti yen bakal tumepo ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang asal Jawa dari pangeran tukang dadake nglantur oke yo kayaknya ngelahi tak nodang anu Mbak Rindi mah nyanyi das-dasan sisan ora. Ya nasi tadi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada bingil milah isolatan daimatan ditawami mulkilahi ngelmu iku ayu kaya bidodari urip mulya munggah swarga pungkaswari ayenten katongo patane ramari-mari yete turut munggah swarga buka koni Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada nama bingil milai sholatan daimatan dijawami mulkilahi ing para pasana ing wulan Ramadan lima kaji kaping lima kaji lamun kuwasa ini nagari namanya Jawi agami kalau agami nama Islami agama Islam sudah yang terang asal damue dari pangeran ayo prakanca ngaweruana rukune Islam ya iku lima rukun kang siji miso sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pat puasa kaping limo kaji
lamun kuasa sajane meh di tengahku ora. Kok tak pangan aku malahan. Ya kok sik sajane sik sing penting. Ah, lho, aku dhewe apa iku? Mas Dadang Dewangi. Cek. Oke. Wih, macane kok irunge urip ngono kuwi. Panase yo mas yo ning alon-alon iupe yo mas yo ning kulon omah ayune yo mas yo ora kedulung bubrake ning wong omah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan lidawami mulki lahi Aku emoh yo mas yo sarep pekalongan sing calon yo doyo selendang biru aku emoh yo mas yo bojo colongan sing dadalo restu bapak ibu mas matane telu ilang siji yo mas japlong-japlongan esok kapan yo mas oleh mengantu tak sumbang sarung bakang longan sik ditekke sik sajene wah sajene belum tak ya. Wih, ora mangan sik iki. Kasih yang mencuti Mas Galih. Mpun sajene di telas kiri ini. Ayo, kebo-kebone macan-macane yo, sajene yo. Awarek ya.
Sulingan gunung apa bakau? Yo, manut. Lagunya si I.O. Yo mas yo ning alon-alon iyupe ning kulon omah ayune ora tega nonton mubrake wong omah-omah Wetan kali yo mas yo kulon yo kali banyu milinge tanpa rane kulon kemati yo mas yo kulon kemati ning tinggal padha abote Dari mana ya mas datangnya cinta Dari mata turun ke hati Dari mana datangnya cinta Dari mata turun ke hati Purworejo mas iku kutane kutawin nangon akeh darane pengen mulya manir rasane aja ngalamon bakal ayam atine Ayo mas datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Ini negeri namanya Jawi Kalau agami nama Islami Agami Islam sudah yang terang Asal jauh dari pangeran Ayo bro konco ngaberuono Rukuning Islam yoiku limo Kata teloro rukun kang siji Bisa siro kelawan ngaji Ini negeri namanya Jawi Kalau agami nama Islami Nama Islam sudahlah terang Asal dawe dari pangeran Ayo prakanca ngaweruana Rukuning Islam roiku lima Sata teloro rukun kang siji Bisa siro kelawan ngaji Kaping pindho ning
nglakoni salat kaping telune kawangan zakat kaping ngepat poso oi kaji lamun kuwasa sak lagu lek dilongi ya. Oh, kok sik wong ngemeh ngelongi sajen sik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi adabanan ngilemilahi sholatan daimatan bidawami mul ilahi Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighna ramadana Allahumma dina siratal mustaqim siratal anbiyai wal mursalin ayo prakonco ngawaru ana rukune Islam yaiku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat para pasana ing bulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa elingo jagat iki ora sampurna mula iku ngati-ati tumindaira ojo seneng gawe mamala ora ngakoni ora bakal munggah swarga ngeling ngono yen wis manggon nyepak dosa jaluk bali ning donya wis ora bisa senajan to padha sambat ngaruwana wis ora ana sing ngancani sapa-sapa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi adabana ilamilahi salatan daimatan ilaman ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya munggah swarga pungkaswari rasane ramari-mari dan turut munggah swarga buka
Kori. Wah, Gah, piye Dul, iki? nyanyi dhisik Pisan tenan. lagu. Di, burungku kita, Di. Ya, Cek aman toh? Beri to, Cek Bang. aman toh, Bi? Ya, takon bayar burungku putih. Atur wilujeng ingkang sami ora wae. Kasar ingkang menata para manusa ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo dua namun kali ini dua namun kali ini bersama-sama saudara kami bersama-sama kumpulan ini mau bermain sekali lagi Astagfirullahaladzim ayo dua Allah minta ampun kali ini dua Allah minta ampun kali ini bersama-sama saudara kami yang banyak dosa berkumpulan ini mau bermain sekali lagi Astagfirullahaladzim. Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahman bocah kula mugi Allah paring iman salabare sekarat lan terus mati nuli bendeng ning kuburan den takoni aranipun kang takon mungkar lan nakir lamun nuwung oleh iman ingkang pikir lamun
kelawan ngaji ping pindho nglakoni sholat kaping telu bayar roya empat poso wulan Ramadan lamun Kegiatan perkumpulan ini romansa kuaca. Yo mas, lagi kelongi mas, pun dalu mas. Syukurlah dalam kesucian Quran hati kang dadi pedoman. Tegaklah berdirimu. Siapa di tengah tawamu setia membela agamanya Islam agamanya Muhammad lan nabiku. Ayo Mas Jinggo, buat ajang mlebet boten. Pencake pisan njur mlebu kok langsung mlebu. Oh ya, sak lagu meneh langsung do mlebu ya. Lang pencake lho Lang, nek ra pencak wegah aku nyanyi, tenan. Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahman wajah kula mugi Allah paring iman salebane sekarat lan terus mati nuli pendam ning kuburan den takoni para kiai kuburane dina den takune ini nagrina agami Islam budaya terasa jauh dari pangeran ayo prakanca ngawruh rukun Islam yaiku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping ning lakoni salat ping telu ning bayar roya kang lamun kuwasa Pergi alam permulaan ini romansa kuaca dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis kang dadi pedoman. Tegaklah berdirimu. Siapa di tengah tawamu setia membela agamanya Islam agamanya Muhammad. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang asal tahu dari pangeran. Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pat puasa wulan Ramadan ping limo kaji lamun puasa Ayo para kanca enggal padha anu kaya agama Islam ingkang dadi luwih mulya akhirat
kecoba saking agama. Mila kita enggal padha angupaya yen ora kersa bisa kena coba cobane manungsa iku bakal tumiba Tuhan Allah minta ampun hari ini Tuhan Allah minta ampun hari ini bersama-sama saudara kami bersama-sama berkumpulan kami mau berhenti sekali lagi Astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura syukurlah dalam kesucian Quran hadis kang dadi pedoman tegaklah berdirimu siapa di tengah tawamu setia membela agamanya Islam agamanya Muhammad dan nabiku yo para kanca enggal padha anu kaya bantu belani agama Islam ingkang dadi luwih mulya akhirate kecoba saking agama bila kita enggal padha angupaya yen ora kersa bisa kena coba cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba sebab kita enggal padha anu kaya yen bisa kena cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba aduh Tuhan Allah minta ampun hari ini aduh Tuhan Allah minta ampun hari ini bersama-sama saudara kami bersama-sama perkumpulan ini mau berhenti sekali lagi Astagfirullahaladzim ya Allah